Oh.
tati impen pepuntone pantes diku Yono, minta izin Alfa izin lagi sehat-sehat semuanya Mas Joko Rianto. Sewindu suwe lawase kemen lungo pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku susah mongkangan seleramu
Rino wengi tak anti-anti, hati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari hamung sira Riyadi ki Mas Dugiono sembanuwun, Mas Reza Widodo semuanya sembanuwun, Umi Asih, Dik Wiwin. Yuk nel. Aku
ati kutan sah nelongso ati kesesa kelangane Mas Tugiyono siang-siang opo kabeh lelakonku kowe tega larani atiku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ono gunane buat kemarang wong liyo wis ra ono gunane.
ngebot ke marang wong liyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sang yaning para tamu kagung miwah putri, dumateng sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan, langkung-langkung berpepunden pangemban pangembating projo ingkang tansah dalam tersenani. Ugi salam taklim katur sedaya sederek-sederek Gino Lovers Indonesia, YouTuber-YouTuber Indonesia ingkang tansah katresnani. Sadiripun semoga kita sareng-sareng ngaturaken puji dan syukur dumateng asane Gusti Allah Bang Dumadi. Shalawat wassalam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula tangga-tangga sampai tumatas ya mulki masa mangki. Awet ing wedal arep menika kawula lan panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan. Sahingga kawula lan panjenengan sami saged makempal wonten dalemipun Bapak Lamin, dal Ibu Suginem, dalah Besan Kinasih, Bapak Asikin. Awet ing wedal arep menika panjenenganipun Bapak Lamin dal Ibu Suginem sampun hana tepi darmaning asepuh. Ha, mula kanen putra kinasih Dia Ayu Roro Ristiana SE ingkang sampun kapandhep lawan Bagus Faisal. Awit dengo pangestu panjenengan mugi-mugi pinanten saripi tanggipun hangga lebih bareng agung dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin amin Allahumma amin. Awit menika tasih nuwanti Idul Fitri kerasa kadang saking keluarga besar Semar Mulyo. Ngaturaken minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mugi kerasa kadang saged menghibur dulur-dulur YouTuber Indonesia ingkang tansah kula tresnani. Kerasa kadang saking Semar Mulyo live stream iki wonten Semar Mulyo channel kasangkuyung saking kadang-kadang Ivana Audio Sound System. Yen kadang-kadang widuwati jangkep gangsal cacahipun setunggal bukan setunggal dan menjadikan kata-kata widuwati saking Semar Mulyo.
sampun sego ing diri hange karya mijil saking laladan kota sukses kota Wonogiri bakule jamu gendong Yati Hapsari Budhe Minul Apri Semar Mulyo. Sari minal izin bal faizin mohon maaf lahir batin sehat ya Dek yo murah rezeki panjang umur panjang atine yo jame anyar nyekel kaya tari kae nek nyekel jame anyar kan tangan kiwa ngene karo mamerke jam lah 00 jam 15.000 kok sombong. Nyeke kalem ijil saking laladan Wonogiri sukses ini wajah dik ya. Pisanipun dik Puput Cahyani Semar Mulyo. Viral-viralnya kecantikannya, viral hidungnya mancung. Sekarang apa janggutnya nyantis, wah jan wayu tenan saiki. Jan saya glowing kowe. Ngono yo wani ragat. Saplake dadi rondo malah glowing kowe. Ro tak terlalu ya kok kemenyek to kowe. Bisnis saking seragen, tari ceng. Karek. Si hidung mancung. Dek tari. Iya. Saat durunge minal izin wal faizin saiki saploke dadi rondo kemalah ayu. Glowing, janggutmu cuan-nyuantis, irungmu tambah mancuk, masya Allah luar biasa. Sing rondo iki sapa lho? Eh? Sing rondo iki sapa? Ora to. Ora. Kok penowo. Salajengipun wijil saking laladan Ngayuk Jakarta. Pisanipun londurnya Indonesia, Yuli Ananta Semar Mulyo. Bahas apa ceng? Nah, masya Allah. Ya, Dik Rizka. Masak. Tambah. Semar Mulyo lagi semakin bintang tamu. Mijil Sakila dan Seragen Asri. Dede Rizka. Gendo. Rizka Semar Mulyo. Ya. Thank you.
piyambak Gino Wibowo mijil saking laladan Bendo Sukodono Sragen Asri sinambi lenggahan sinambi yang rapi dan sambut coy semoga sara-sara kita membedakan kata sebuti kiprah saking kadang-kadang pakliban campur sari semar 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 malah campur sari dari sasio siang sugih hamid yang ketakan nuwun matur sebandun. Posisi kene dek geser kanan gerak serong kiri serong kanan dikit gerak geser kanan gerak geser sana gerak mau ke mana sih ya saya ini geser kene genti ya yuk putar balik ya, kene okay. Iya adek ntar mugianto berkahi Lampau tepik
Dulu biar turun dulu ya guys, bentar. Undangannya keren banget sih, Masya Allah. Mugianto berkahing witi. Reza Widodo sing gede pangapuramu nemas popucanku jantung hatiku sambungku mung wanci lalu ngerupi dosaremu kelawan garwamu bocah telu iki motenan sido dadi cah telu tak kanti dikopo kemati I'm not afraid.
panas mendah boyo Amardaya I'm
Atau sebanduan keluarga besar Pondok Cabe.